kados mekaten sampun ketingal lego gedhoan paduka paman King Joko. Oh ayo bakune adu-adu jago iki kudu kawiwitan yen nganti ora kawiwitan mundhak apa ora kuciwa bapakku Wirata. Ayo waktu dina iki adu jago diwiwiti liyane jago ora kena mungkak ana ing babar kawat jangan centang. Kowe Joko Bilawa iya apa ora? Ya dasar Purnata Raja Mala. Iya. Kowe dadi jago saka Wirata bakale tanding kelawan Raja Mala. Yen ta ibaratke kaya wedhus bucul ngadepi Sinobara timun mungsuh duren timune kowe durene aku timun ceblan duren ora sik kan rapat gulane batang